Ngapa lho? Oh, dalangnya rodok iki. Ora rodok iki. Lah ngapa? Piye to? Ana sing ngunekke. Alon ya den kowe ra seneng. Ya sedengan wae lah. Kemayumu iki lho. Piye to? Ana sing tangane. Kemayumu iki lho. Piye to? Ana sing ngunekke. Kemayumu iki lho. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho, as. Ya. Ku Mas aku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak sele-sele. Mboten, Bu. Ayo muniya. Muniya jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono muniya. Ah, ora nek aku nek arep ibu ora wani ya. Ora dijangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Ngapa lho guyu-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gawe Piye to? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone Tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho, asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nah. Lah nek mabur lak modar kabeh men. Bul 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 bul. Mbak sele-sele. Kritenan nang pasir. Sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho, asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nah. Lah nek mabur lak modar kabeh men. Bul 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 bul. Den kowe ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Ku Mas aku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Dengan wae lah. Ya. Ku Mas aku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak sele-sele. Matur suwun. Heeh. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya, ya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin apa tin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni ngono langsung. Iya. Ora ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong lara ora ditambakke malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan, loro nek pancene pancen tambane pijet ya pijet, nek telu ya ana sing didak-idak. Wong aku nek masuk angin nang omahe didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngendak ndasku e. Lah nek gelem ora apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nek ya ora diidak. Lah dikapake? Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kowe nek njur bales mijet sirahku. Nah. Loh, lah jenengan mumet mboten? Monggo aku ora mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ora memet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa, menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le Lah nyinden. kudune rasah nganggo awan no. Hmm? Sindene rasah nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasah nganggo awan. Rasah nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ngono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran. Ngono. Iya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Oh nggih, lah pun pun tak sindene lho. Heeh, sehat awake bisa. Nggih lumayan rada, rada. Ya diblonyo. Sing nambani. Ora. Aku nek upama diblonyo ora ngentake petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Heeh. Iki dikeki dhuwit ngono mari ya. Apa? Kei dhuwit mari. Kei dhuwit sapa sing arep kei dhuwit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki dhuwit 250 250 saka Pak Kris Dianto saka Korea. Oh, nggih. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluki sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Hah? Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Lho, iki nek tak dokokke nol nek iki. Wo, kene iki sing masuk angin. Wo, iki ampuh lho. Apa ta apa ta kuwi? Lho iki cempolo le entuk nang Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditempleke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan. Heeh. Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang telu lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ana. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu, bareng nggo mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus, mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho, mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya, nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kowe. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-bali kok ngonekke jijiki-jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah ora jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak unekke langsung ki iki, aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Ngapa? Sadele ilang to? Ora ya, jek wuta. Bareng medhun kok lho nanti iki. Nak ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi engko. Nggih. Iki ana pamuk 50 iki. Nggih kula wau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora wong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni tut ngono. Arep ngelucu kowe. Ya ora. Muni piye? Kowe soalé nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo, apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Pancen yo awake saya wah, Ngapa? Saya lemu, ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu Tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dheke wis Indomie godhog. Iya, kon Ben kuat, kon ra njeblug awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kowe iki budhek kok. Hah? Katake kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to? Ora tau omong apa-apa, wis gek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ngene. Eh? Ah, ngono to. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Dina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Ha kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya. Nek ora Pamundutan le. Sapa sapa sapa? Ndang aku blenggor mesti. Ayo. Dina Minggu kang tak anti Ya. Tinemune ngaya Kok ayah-ayah ngopo, Mak? Neng Yogyakarta ana penggemare Tatin, piyayine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Ayah ayah. Oh, tuwa monggo. Heeh. Jebul mung lali janjine. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi mbuh iki. Do ngopo ya? Iya, karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar no, ora iso mlebu. Ya, salam cendol dawet. Heeh. Eh? Cendol dawet. Ora kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe karo. Ora lho, mang ketok era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni. Lah muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Ah muni piye aku mau? Gak. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Wani apa? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soale. Maksudnya apa? Eh. Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ora iso dienggo kathok monyet to kuwi ta. Eh, aku ora dodol dawet lho. Wis gek nembang. Gak, tak urus mek iki. Ora usah diurus. Kok dadak ngilani iki maksude piye? Kowe iki lho nek mlaku, ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite adoh kae do wiyaga. Do omong karo Pak, Pak, tadi Pak, Pak, tadi niku lemu banget. Heeh, saiki ngono. Dukur Pak, dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tin dolen dienggo masker. Lah. Iso cukup wong 8. Sing nganggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah alah alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Wong aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Ah wong aslimu nek ora dandan ki elek banget. Kowe kelingan ra? Jaman rung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Progo kae kelingan ora? Kok odal-odal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunekke aku, kamu sayang sama saya. Diberi kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Lho, lah geger ngapa? Saiki jenengan tak tekani jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Ora kan... kelingan jaman biyen golek wedi. Lah nyemplung Kali Progo kae lho, nok. Heeh, krubiu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembiah. Nggawa apa nang biuke biuk. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe tak andai kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh, loh. Iki pancen cangkeme elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwulu? Ha ya pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kon bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nak, bubar yo lek rimbukan tas-tas. Ora. Iya. Men liwat sik bapake. Anane pijer maya. Oh, tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Tin. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Ibu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo munio. Munio jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono munio. Ah ora nek aku nek arep ibu ora wani ya. Ora dijangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok bubuti ngene. Ngapa lho guyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gawe pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, duh. Alah alah. Piye ta aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rodok iki. Ora rodok iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone Tatin kaya kalong. jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho, iki lho. Cok ketemu awas. Nah. Nek mabur lak modar kabeh meneh. Bul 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 bul. Ngandar-andai. Oh. Aduh, kok bantere ra umum ya. Ora apa-apa ngono. Mas Denko iki. Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora. Menggeh. Ora apa-apa, ora ya. Ming napas sing ora bali meneh. Lah, maksudnya Ayo ming napas mengene nek tok nggo tenguk leren wayange perang ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Rumangsaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak aja selek-selek. Janjane kowe ning Sritenan iki kalonen ya, Denko iki. Ah, nek iki ya aku piye le gerak. Nek kaya ngene ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Lah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning aja alon banget. Ayo semene mau wis pas nek aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nan nan tong tak tong tak jen tak tuk ngono penak. Ayo nan nan dan tak gendang tak gendang. Du tak tung gendang. Du tak tung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi wis. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini ra nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek lho ora siden kok iki. Lah wong dipek wong kuwi nane nanane nanane tengen. Ne ne iki balekke neh. Tengen. Ah ngono. Lah aku nek aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida-ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Lha tak aku ora ya. Oh, padune kemayu. Ah, ora tok igale-golke ngono tambah ombo. Ayo anu sik. Suwe-suwe dalangnya tak kudungi lho. Ama. Ya monggo. Isa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya enggak. Ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak, enggak. Enggak. Nah, nah, ya. Jan-jane kowe ning Kapok ora kowe mula aja sok wani ro dalan. Lah, hah? Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku njijiki barang mau. Lah ora. Apa anggepmu nang kene iki temumpuk telek ngono apa piye? Lah lah lho, wong ngandhake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora njijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok cocok tak jembengke. Ora jalan. Anjen. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak celekke tenan lho. Lah kowe rak ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sapa? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Wah. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dina memeni meneh kaos, kaos jero. Wah, kaose Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Eh? Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok weh lah kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis aku arep medhon. Ya kono, sak karepmu. Urik dalange iki urik nek ra aku. Lah piye kok urik? Lah aku mbok ece, aku mbok ece terus lho. Lho ora, ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya ana sing alah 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 ngono mau mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut. Mboten tenan, Pak, mboten. Ya, terus iki apa ning ndi? Panggung. Anuku mlentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Heh? Disun karo nyamuk dadine mlentung. Oh, ayo terus. Pikirane. Pikirane sapa ora dipikir? Kae mau mbahe guyu-guyu. Terus mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Wo. Ling-aling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nana nadyan waton sarta lanang inu inumane banyu bening. Ya. Nenu mangga. Ya. Kok sik Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang Kadung Tresna. Ngono ya. Heeh. Tak niki. Diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo wedi nek nonton ming menonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Langsung sak niki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani Kadung Tresna kok ora bawa ki cara ngendi kok. Karep-arep langsungan. Kok galak banget to saiki. Ayo kok iki senengane ora nganu. Kadung Tresna ki ana bawane. Ane. Anane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu ae lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Heeh. Ora macem-macem lho kae. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing na no neno. Nggih. Ana tumen. Kudu. Kowe iki ora apal ora dadak. Yo. Rina wangi dadi ati. Mula aku mbiyen leren len nyinden no. Mergane bandemi penonton. Sebabe ayo ana wong njaluk Kadung Tresna kuwi aku lali cakepane. Bawane lali ming bola-bali ri rasida. Gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti, mbuh ora ngerti wong biyen sinden biyen iki rak do ndem-ndeman to. Endi sing laris ya kuwi sing dibenci. Ha iya, aku biyen larise ora umum. Iya, wis dirungokke ri ri. Penonton wis gek wis, gek wis. Gregeten aku rindu, betapa rindu hatiku. Bandeme watu bubar sanyinden aku. Heeh. Yo. Tanpa dahar, tanpa nendra, Suarane apik, piyai ngendi? Gunung Kidul. Oh, cedhak pantai Mbaron kono. Aduh ya, Mak. Heeh, ya apik panganane ya ming walang karo uler. Ngirit. Ra dadak tuku, Pak. Ayo, anggere ora ndilawuh ming salin kathok cekak terus nggawa guthik kae. Heeh. Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene wis ngene dhewe kok. Aku masa aku ngono ta? Heeh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya ana sing nyuwun kepareng anu bajing loncat. Heeh. Jumeneng Mbak Ayu, ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ono wong ngombe kok tok lokke lho. Wis ben kae bojone wis ben ben padu. Ben padu dhewe ra apa-apa. Ya. Nggih. Wis entuk transferan to mau? Napa? Oh lha iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh. Heeh, sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kudu ngono. Kata-katane iki ra. Iya. Nah iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu Bajing Loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih 500.000 Mbak Ayu. Oh, isih takon iki. Oh, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak neki kowe omong ana wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer bajing loncat dadi banci loncat ngono wae ora apa-apa. Ya. Yo, diaturke sik. Ora apa-apa, Mbak. Ayo engko iki panyuwunane ya kudu diaturake. Iya. Langsung napa nggih, Bapak? Bawa, bawa. Iya. Gunung ya sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Kyai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Wo iya. Aku mayang nang Bandung ki basa Sunda sewengi kok. Wah. Ya akeh sing ndelok. Sepi. Yo. Gunung. Galunggung. Gunung Galunggung wis asah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kapungkur. Kapungkur neng burine. Oh, neng burine Gunung Galunggung. Gunung. Gunung meneh. Sumedang ketunjang. Pemandangane nonton Gunung Galunggung iki ketunjang Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Heeh. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang. Dang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi akeh wong dodol tahu. Oh. Tahu, tahu Sumedang ning sepur-sepur kae. Iya, terus Talaga Sakawayana. Sangkawayana sak kiwa tengene dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. Oh, terus rembecik di tengah gua. Rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero gua. Wo, wo iya. Junjungan. Junjungan dijunjung bareng-bareng. Heeh. Ulah pundung turi sungkur lan sungkan. Ulah pundung turi sungkur ulan sungkar. Ulah pundung turi sungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung lan tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Semeneng wae to. Nah, barang delok gua terus dadi gedhi. Oh. Tedi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Teyan. Heeh. Tarim. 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 Arim. Tarim. Tarim ki apa? Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Oh iya. Wedok. Heeh. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Ngancik ngancik di negara di na Sunda. Ragawayana di negara Sunda. Weh, apa kan tampa ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. Oh, Jawa Barat ki negara Sunda. Aranane piyai kono ling ngarani negara Sunda. Ya. Ning nang ning nang nang ning na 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 nang. Ya. Caping cap. Ora ngawur. Mangga. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Ayo, Mak. Sritinan nang pasir.